Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh ingkang nganggo mastuti dumateng pawiyaning kautamen ingkang dapet pundi mewah kinabekten. Semerapah dumateng ngarsanipun pangarsaning wilayah Padukuhan Juruk panjenenganipun Bapak Dukuh Dalasan. Parangkatipun semerapah dumateng ngarsanipun sagung para pamriksa pandemen budaya Jawi ingkang satu kinurmatan. Saderengipun kula miwiti ngadhani wontenipun pagelaran Ringgit Purwa wonten ing dalu punika nuwun kepareng kula nuwun lan kula nyuwun jurung idung lan pamuji. Mugi-mugi anggen kula nyentikani dawuhipun Bapak Dukuh Dalasan para warga kinen martelaken wontenipun pepanggungan wonten ing wekdal punika ing pangajap mugi purwa dumugi ning wasana tansah binerkahan dumateng sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mahananana ayom-ayom tata titi tentrem sepisan malih anggen kawula badhe ngaturaken Ringgit Purwa babar lampahan ing samangke mbok pilih wonten dina tungkap kekiranganipun nyuwun pangapunten. Sepisan malih Purwa Madya dumugi ning wasana tansah kalisnir ing rubeda. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah pangayuman dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Ingkang salajengipun sepisan malih kula nyuwun donga lan pangestu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Palukon lakuning lekas rukita liluting kita katon katerang apa mangun manang hayu-ayuna kang manggala gumala mangatoko ilahing
Wong ilahi ngawik namastuhu purnama sidam. Awik namastu silat mringjang jagat karana. Siran tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langen wilapa. Estu masih lestantun lampahing budaya jinantur tutur. Katela tulat mrih labding paradya. Winarsita umpama prameneskara karantadya tumiying jaman purwa. Winisuda terah kang dinama Dama. Pinardi tameng lelata mangkya tekap pasaning guwita tanpa nenggeng para lambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggung sang Marawengkata. Sep gebyar dumadini wayang purwa peranganing kandha linarik runtuting basa dimen ing kono ngemu surasa yen linaras saya karaos mulat sarira hangrasa wani weruh ing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakup cahing carita sejatine becik wis gumelar. Sejatine amresani andharan pagelaran inggih purwa. Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kang kawasa sari ratri angidri bawana. Purwa teking duksina gilir gumanti. Tumandang pepedanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dedhekulan kang tangkar tumangkar sinirambun toya Jawah pating karembyah dadya pepadanging kutu-kutu walangan toga buron wana miyang Brantaya. Dadya bebranan kang tanpa wicalan. Padang Trawangan sunaring yang rawi kang ngarsa madhangi jagat wetan duk mungup-mungup munggih anggerane abang merengangah lamun kaisi panyayahan dilat-dilata bumi saya dangu sumono sang Hyang Harka katon sumeblak esmu jenar kaprabawan sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo raya-raya mangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinemulan anggen danu kasiliring prabancana lenggat lenggut lamun kaeksi panyayahan dilat-dilata bumi tan wis dangu solaing kawula dase ingkang samya ngupaya boga nggarap tegal sawai mikul garu lukune sinambi sesendhunan sesindenan sakweneh ana rembag saka rewangi saya dangu sang Hyang Rawi Wisaya inggil sunaring jagat wis katon melok dunung ing kiblat papat lor kidul kulon wetan sunaring jagat ingkang rebut sorot rebut tejo rebut kekuwung parandene datang kemadani kalian kekuwunging ingkang ginupit wonten ing ratri samangke anenggih negari pundita ingkang kaika hadi dasa purwa eko marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa marang kawitan sanadyan to kathah titahing Gusti ingkang sinangga ing pratiwi kasongan ing ngakasa kapitring samudra racak sami hanggana raras nanging
datan sami ingkang ginupit wonten ing dalu samangke ya tingkang sinebat gumelaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampe Sireng pramila sinebat Karang Kadempel awet dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wulu wektu miyang Palawija ing antawis nya pala kapendhem pala kesimpar pala gebandul miyang Palawija satemahang gesangi jalma sak dusun sinebat Karang Tumaritis karena kaing toya pancoran ingkang tinalangan mijil saking Sendang yang Talaga belik beji sumur malah kepara sumur bur uga beser sinebat Klampe Sireng karena tengahing padukuhan tinengeran wit klampes ingkang cemeng ulesipun dasari papan miring Minaradin winangun padukuhan wijangkang marga-marga manghayat minggaing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabinan dalah pategalan sanadyanto hamung parigaga parijata sukonandi dudha ngangsak miyang randha menter parantene nengsemake wancine wis ndungkap panen waing dami kang wis katon padha temungkul katon kuning gemrining kadya tembaga sinangling katiping maruta manda lembak panyayah ombak ing samudra sinawung swaraning naraka semua ingkang samya nggusah getak manuk lamun kacandra kaya dene gamelan gethok gedhopyok surak kepyak kang tanpa gending aglaring pategalan datan kuciwa ketingal jagung pohong katon ledung lombok terong katon robyong kacang ijo royo-royo uwi gembili sak kendi suwek dumarejeg samya ngadeg katempuing samirana gegodhongane katon rowe kaya ngampirake kang lagya lumaksana satemasang saya hamawai sengseming suwasana garaping amung naraka semengulah pasiten datan atilar wewatone kaendantuing kasarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi kalamunta giranda ing antawisnya mawar melati ceplok piring arum dalu lunging kadung malengkung katiuping maruta manda anggrek regula manglung ing balumbang isi tirta wening saben wisma kinandangan raja kaya tetela hamewai endahing bali griya turta datan tilar wewatoning kasarasan ilining tirta saking Sendang tinalangan Anjok Pasiraman kekocahe naratas pasabinan ingkang kinarya pesabane mentrok minti bebek meri sarta panggoyangane kebo sapi oce-ocean jangkep angrenggani endahing padukuhan ing antawis nyopek si podang kumandang hang leledang mencok ing panging ketapang manuk derkuku manggut-manggut mencok ing weduku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang proksi prenjak kaya wis ajak kencan semayan marang peksi bayan
bedet-bedet pating carwet datang kantun peksi ingkang alit-alit bangsane pipit rang-urangan sedaya sigrak semarak girang kang datan sumelang ing madyaning padukuhan wonten wis semu adapur limasan sirep sepuh kang wis sirep singep kayu sengon wis saumur gebyok gedhek linabur gamping cendela cendak cekli lah sinten to ingkang lenggah ing wisma karang kadempel tan asanes muhung tetungguling padukuhan karang kadempel ya pamong para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma yekti amewangi ingkang sinebat Kyai Lurah Semar ya Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung sang Jurudyah Pura Prasanta Janggan Semara Santa wong boga sampir Bojo Gati ya Sang Hyang Ismaya sinebat Semar tegese datan kesamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang dereng gumelar awasta Nayantaka naya ulat Antakapati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati yen pinuju karenan penggali ulate Semar kaya wulan gadari mila sinebrat Sang Badranaya Badra ulat sinebat Saronsari tegese sakpari polahe tansah haneng semake ora saru malah sari winastan Duda Manangunung awit wujude Kyai Semar tansah ngewohake yen diarani lanang lah kok kopek utawa montok nanging yen wadon kok rerawisan utawa brengos apa ana wong wedok brengos Jurudyah Pura Prasanta tegese pamong para satriya kang anggayuh kautaman Janggan Semara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa sinebat wong boga sampir jalma kang wis kalih saking panggiri godha pangrencana wis datan kengguh marang kanikmataning donya anane mung sarwa mardika lair batine sinebat Bojo Gati ya juru lados kang setya tuhu ing sesanggeman sinebat Ismaya tegese minangka pepenget dumadining si Ismaya duinguni saking esemuning cahya weninging gesang Kyai Lurah Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datan mama kalamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata persaset dewa pangawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sayekti sinten ingkang cecakaten kalian Kyai Lurah Semar kinodrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semono nuju Risajuga ing wanci enjang tabuh sadasa Kyai Lurah Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng
lamun kacandra lenguk-lenguk kaya gumuk, longok-longok kaya tenggok, lenggahing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik. Lamun kacandra panyaya tugu Sinokarta. Dadak sakala kenging kalih dupi nampi rawuhipun para priyagung nenggih Nalendra ing Amarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sesarengan kaliyan Nalendra ing Ndarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi tatan kantun satria ing Jodipati miwah satria ing Madukara nenggih Raden Haryawerkudara miwah Raden Janaka. Pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangudhar semaning griya kang dereng kababaring lesan. Semareka den prayitna semurire seka bali kanca dodok kanca maju ya dari lo. Kanca jajaran ke ora maju kira semar maju. Kanca jajaran yo. Apsara hapsari tumantan rengganing prabata Dewa Dewi miang para resi kagiat mulat endah ing ngarti endah ing kapung malengkung Pendha Keswa Lukar Panjreng Kang Puspita Sabung wadya samya
pamari keluh Sri Tinon ning pasewakan pusana maneka Pak Puspiteng Udyana Miang Panjra Sarwara Ranggeng manik nara Renggeng manik nara wata Prapanyo kang sumirah kenyaring tejo leliwaran dergi lat sisiring dadit Wimbo kekondang mrek
Bleget duwek ugek-ugek sak dulita humel-humel. Layak. Layak. Prenjake padha ganter-ganter. Jago-jago padha tetarungan. Jebul ora lidok. Ora lidok apa? Jebul karang kadempel. Waktu iki kerawan penyanyi gong. Ya para her-her. Lamun ora sisip ing pandulu. Kaya iki sinuwun ngamarta. Saderengipun kula matur. Sinuwun kula ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel roning kalapa. Apuranta menawi wonten lepat kawula lan kula ngaturaken amit pasang kaliman tabik ila-ila disrana linepana ing tawang-tawang miwah sapudaning Gusti. Sarawuh paduka sinuwun ngamarta. Ingkang abdipun Semar ngaturaken pambage panakrami. Sami Basuki rawuhipun sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun iya Kakang Semar kaya entuk pamujine Kakang Semar. Sinembuh pengayumaning Gusti Kang Maha Kawasa. Parab takoning karang kadempel kene ora nemu alangan sawiji apa Kakang. Syukur sinuwun. Menawi mekaten tetela pepayunging Gusti Kang Maha Kawasa. Dumugi rikalangan menika tesih tumedhak tumanduk kajiwalan kasarira lumintir dumateng ingkang sinuwun Puntadewa sakadang Kakang Semar iya. Kejawi saking menika sinuwun ingkang abdipun Semar Badranaya ngaturaken sungkeming pangabekti konjuk handhapada mawantu-wantu sinuwun. Iya Kakang Semar. Tak tampa kanthi bungah permata suta. Nampa pangabektine Kakang Semar muga-muga bisa ndayani kabagyan. Ora liwat pangastutiku kebat sira tampa Kakang Semar. Sanget ing pamundi kula saengga jimat walipeh caya nur cahya teguhan rah daging kayuanan. Pangastutinipun sinuwun Puntadewa. Katampi asta kalih kapundi wonten mustaka kapetelaken jaja lumeketing werdaya. Mugi-mugi saged mahanani rah daging kayuanan saleminipun ingkang abdipun Semar. Ngabdi wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Kakang Semar iya. Mboten langkung dipun prayogaken lenggahipun sinuwun Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa Kakang Semar. Ugi matur dumateng ngersanipun sinuwun Prabu Ndrawati, sinuwun Prabu Bathara Kresna. Sasampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi ngaturi Basuki rawuh paduka sinuwun Nyawang sukma jagat madya linuwih bawana langgeng. Iya Kakang Semar, pamujine Kakang Semar kaya manggih Basuki praptaku Kakang. Nggih syukur binagi sewu sinuwun. Uga pangastutiku kebat tampanana Kakang Semar. Sanget ing pamundi kula saengga jimat sinuwun. Mugi-mugi saged handayani gesang kula nderek suwita wonten ngersa paduka sinuwun Kakang Semar iya. Mboten langkung ugi kaprayogaken lenggahipun sinuwun. Ya Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa.
Lan ugi menika menawi boten sisip ing Pandulu katur wonten kesanipun Ndara Werkudara manggih Basuki rawuh jingandika Den Ndara Werkudara. Wah, dipol kakekku kaya-kaya nampa pamujine Kaki Semar. Paraptaku ana karang kadempel kene ora nemu alangan sawiji apa. Basaku tampanan. Sanget ing pamundi kula saengga jimat, Den. Mugi-mugi saged andayani kabagyan gesang kula. Ugi saklaminipun kula suwita wonten kesanipun Raden Werkudara. Kaki Semar iyo. Semanten ugi Ndara Arjuna sami Basuki rawuhipun Ndara Arjuna. Iya kaya ora nemu alangan sawiji apa Kakang Semar. Paraptaku ning karang kadempel kene ora nemu alangan sawiji apa. Uga aku ngaturake pangastuti ana ngersane Kakang Semar. Ugi bingah rasaning penggalih kula sak sampunipun nampi pangastutinipun bendara kula lan ugi sinuwun pepunden kula. Salajengipun kula menika kok rumaos cingak jalaran bebasan wonten ing kalodhangan menika kula ngibarataken wonten ing karang kadempel menika kadidene kajugrukan Wukirsari keblabak samudra madu. Jalaran nampi rawuhipun sinuwun bendara kula. Temtunipun sinuwun punta sakadang anggenipun prapta wonten ing karang kadempel menika mengku wigatos. Ya Kakang Semar amung durung wae aku ngendika marang Kakang Semar. Nanging sadurunge upamana tuna luput kuduna dungkap pangendikaku. Aku njaluk pangapuramu ya Kakang Semar. Mboten dados punapa sinuwun. Nanging kapurih anggenipun pirembakan menika sami pana. Anggenipun kula nampi sedaya pangandikanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing samangke saged wijang satala-tala. Sinuwun sumangga kula aturi ngangsek lenggahipun cecakatan dumateng ingkang abdi pun Semar Badranaya Kakang Semariya. Anjering kang puspita silering samirana mrih sekar gadung das dandando mawerara sregnaning driya
Kiai, pancen bener apa kang dadi kandhane Kakang Semar. Jalaran wektu iki ana ing Praja Ngamarta bebasan lagi nandhang Dukita lagi nampa pepeteng. Negari Ngamarta nembe nampi pepeteng utawi ribet. Lajeng menapa ingkang dados duh kitaning penggalih menika sinuwun? Dadya pangertimu Kakang Semar. Mula buka wis kondhang kaloka yen to negara Ngamarta kuwi bumi kang subur. Bumi kang loh jinawi. Ya merga siti ingkang subur kuwi bisa temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging sagedhakan iki merga negara Ngamarta lagi nampa pepeteng jalaran ngopo ing rikalenggan iki malah tiba kosok balen. Mula bukane bumi kang subur saiki tiba kosok balen. Bumi Ngamarta maune tentrem malah saiki dadi tintrim. Ngamarta ingkang kondhang malah saiki kebak panandang. Kakang mongko saperangan gedhi para warga Ngamarta kuwi uripe sarana olah tetanen. Nggarap bumi, nggaru luku, nandur pari palawija lan sak panunggalane. Nanging dayane bisa murakabi bebrayan agung. Nanging Kakang Semar kalenggan iki ngendra prasta kebak ing reh prihatin uga panandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga bola bali gagar wigar. Anggone padha panen. Kiai Maragage paringa dawuh marang para Pandhawa, kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang? Nggih sinuwun. Niku janepun terwaca pangandikanipun sinuwun Puntadewa. Nanging mangke rumiyin sinuwun. Negari Ngamarta menika nuwun sewu. Pandhawa menika rak nggih wonten sing momong. Inggih wonten sing momong to. Inggih menika sinuwun Dwarawati. Kok lajeng nyuwun presa dhumateng ingkang abdipun Semar. Mbok inggih ya. Sinuwun Puntadewa menika mundhut presa kalian sinuwun Prabu Bathara Kresna. Kok lajeng pasrah dhumateng kula. Niku napa mboten nama klentu sinuwun? Mongko sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis ing pamawas. Kakang Semar aja kleru ing anarka. Kaya sing wis-wis sayekti nata Dwarawati iku sayektine kalah pratitis kalawan Kakang Semar. Mula Kakang Semar Kresna lan Yayi Punta sakadang banjur lumarap ing Karang Kadempel iki supaya nyadong dawuh pangandikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pangajap bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadong dawuh. Wah, aku uga nyadong pangendikamu Kaki Dipol. Kakang Semar Maragage paringa pitutur Kakang Semar. Inggih. Menawi mekaten kula sampun pinitados, kula tak matur. Ketang bebasanipun klungsu-klungsu kula badhe udu penemu. Uwur-uwur sembur-sembur. Merga nek jane kula ibaratake kados dene suduk gunting tatu kalih. Karena menapa? Niki ceritane kula niku rak nggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa.
Tegese kula nggih ajeng bangun wewengkon ing Karang Kadempel badhe bangun wewangunan sing wonten desa utawi padukuhan kula ing mriki. Lan kula pitados menawi sinuwun-sinuwun sedayanipun ugi ndara-ndara kula menika preksa. Temtunipun sinuwun Prabu badhe paring pambiyantu. Nek janipun saderengipun sinuwun Prabu menika rawuh prapta wonten ing Karang Kadempel, kula niku janipun nyiapke proposal. Gandeng kula niku ya wong cewek. Kula niku wong kekurangan, ajeng bangun desa niku tak rewangi kula niku nganti nekak gulu ningsetke kolor. Priye ta ameh pemetu sethithik modal sethithik iki nanging bisa tumata. Nanging nggih menika wau sinuwun ya ming banggane Semar. Niku ya ora ketang kula tak rewangi borong pasangkon blok. Tak rewangi kula adol kayu singa niring kidul. Daya-daya Semar niku men kelakon penjangkane. Nanging sedaya menika wau tesih pinanggih cingkrang lan romprang. Para mila kula menika pinanggih kleresan sinuwun-sinuwun sedaya ingkang sami rawuh menika badhe kula caosi proposal. Menawi Semar mangke ndak diwestani iki mung goroh utawa ming gawe-gawe, mangke proposal kula aturaken. Niki jane ingkang perlu badhe kula bangun wonten ing tlatah padukuhan Karang Kadempel. Kakang Semar, ora usah dadak nganggo proposal. Nanging uga ingsun wis tanggap ing sanita menawa Kakang Semar kepingin bangun wewengkon padukuhan Karang Kadempel, apa kang dibutuhake Kakang Semar, ingsun uga bakal nyembatani matur larak ngaten to. Matur sembah nuwun. Aku semono uga Kakang Semar. Aku uga kepengin mbiyantu apa kang dibutuhake lan dikesake Kang Semar. Aku uga kepengin bantu Kakang Semar. Wah, aku semono uga Kaki Cepol, Kaki Semar. Yen Kaki Semar kepingin bakal bangun Karang Kadempel, aku sumadyo dadi tombok kanggo tambak kanggo tombok. Anggone Kaki Semar bakal bangun Karang Kadempel. Sing kula niku bersalut. Kakang Semar kok tembunge kating pecotot. Lah ya Semar anyaran niku sak nyandake. Ayo cara wong saiki men rada gaul tembunge. Kula menika sarujuk bersalut niku tegese nggih sarujuk. Iya Kakang Semar. Ingkang kula remeni menika sinuwun pepundhen kula menika sampun tanggap sasmita. Aku semono uga Kakang Semar. Menawa Kakang Semar kepingin bangun ing tlatah Karang Kadempel kene, nanging Kakang Semar akeh kekurangane, aku sumedya lan lila nggadhekake kasatriyan Madukara kena kanggo bantu apa kang dadi kekurangane Kakang Semar. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun sanget awit sedaya peparingipun ndara-ndara kula lan kula ngaturaken ageng panuwun dene sinuwun-sinuwun Prabu menika sedaya sabiyantu anggen kula badhe mbangun wewengkon. Lah sakniki mbangun Karang Kadempel menika menawi sampun dumugi titi wancinipun kula badhe nglekasi mangun wonten ing Karang Kadempel menika, kula tak matur malih dumateng ngersanipun ndara-ndara sedayanipun. Lajeng gayut kalian babakan pengendikanipun pepeteng
Jengandika ingkang paduka ngendikaken bilih negari Ngamarta menika nembe kebak panandang. Janipun kula menika sampun ngraita. Kula menika sampun ngudarasa. Jalan kula menika krasa yen Ngamarta sakniki pun benten kalian Ngamarta sing bingek. Kathahipun panandhang para kawula ingkang kasangsayan menika boten tebih inggih awit saking wontenipun bumi ingkang boten kewawi lan boten purun babar wiji ngrembakaning tetanduran kangge sarana sandhang tedha tumrap sedaya warga ing kukuban ing Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha nandur nanging gagar wigar urung kababar. Lah niki sini. Niki sing kedah dipun taliti. Merga kabeh mestine wonten sebab lan musababe. Banjur apa kang dadi sabab musababe Kaki Semar Maragagi enggal matura marang ingsun Kakang Semar. Kula tak matur nggih. Ampun kaget. Niku sedaya sebabe kalenggan iki mbok menawi ingkang dados dewaning rejeki utawi winastan Mbok Sri Sedana menika nembe kesah. Mbok Sri Sedana lagi lunga nggih. Mula nika wonten tembangan, Sri kapan kowe bali? Menika kendrane Dewi Sri niku sok dadi niku dadi malah dadi karangane para penyanyi campursari. Sri kapan kowe bali lah. Niku wentehipun ngaten. Dewi Sri kumaraning rejeki sakmenika kesah. Nilar negari Ngamarta niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebak reh prihatin lan panandang. Iya Kakang Semar pepunden Dewi Sri kumaraning rejeki wektu saiki murca inggih leres sinuwun. Inggih Sri lunga menika mongko bedari Sri niku dadi simbuling boga, simbuling kemakmuran. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Lan niku mbok menawi para kawula Ngamarta mbok menawi menika saking panggraita kula. Para kawula sakmenika sampun kalepyan. Sami ngaturaken panuwun dumateng Gusti Kang Mahanasa. Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyaning lan makmuring sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur. Apa wae sing ditandur mesti dadi. Saniki malah bumine dadi cengkar, dadi grasak. Umpamane tetaneman menika dipun tanem bisa tuwuh ijo royo-royo. Nanging tataneman ingkang ijo menika mboten nuwuhaken hasil ingkang sae. Menika awit sedaya menika wau ketaman dening ama ing antarane wereng, pleseh, trenyek niku nek sing nendur Brambang. Lajeng ama lodoh, ama klinting lan sak panunggalane. Durung dimungsuh kalih cah dolan. Cah dolan niku apa? Cah dolan niku munyuk. Lho, kethek niku rak gawene dolan. Mboten mikiri butuh, mboten mikiri gaweane, anane mung ngrusak tetandurane para among tani. Lah, papan panggonan lan ugi saben-saben tinanduran ingkang migunani dhateng tumraping panggesangan. Nanging kala wau kedah ngenggoni lan ingkang nandur malah lali marang Purwoduksina. Tegesipun para kawula negari Ngamarta sakmenika sampun kalepyan.
anggone duwe rasa syukur marang panuwunaning Gusti Kang Maha Peparing. Nah, mula yen bubar panen iku kedah ngaturaken pisungsun. Contone nek kaya ten Karang Kadempel, tradisi ingkang sampun manjing dados padatan utawi ingkang dipun tindaken dening nenek moyang. Menika menawi sakbaripun panen menika ngawontenaken sedekah bumi. Niku utawi dipun wastani majemukan utawi rasulan. Sedaya menika wau kinayut tandha cehna kejawi ngaturaken panuwunan ugi ujuping rasa syukur. Upami yen sedekah bumi menika anggenipun methik tetanduran saking Tegal Kepanasan Tegal Katoyan dipun boyong wonten ing gedhong pedaringanipun para among Narakesma. Lan mbok menawi para kawula ing ngamarta menika kathah ingkang pedamelanipun menika ngupaya mina wonten ing segara utawi kasaranipun ngrendet. Ngrendet menika golek urang. Dados sinten kemawon ingkang ngunduh wulu wekdaling bumi menika kedahipun ngawontenaken tasukuran utawi sedekahan. Kados ingkang ginelar wonten ing sagedhakan menika para kawula Karang Kadempel. Sak menika para kawula sampun mratelakaken bilih para kawula ngaturaken ujub syukur wonten ngersipun Gusti Kang Maha Kawasa. Syukur bage wayangan. Niku mesti tetandurane bisa tikel matikel. Syukur bage lengganan nanggap dalang kidul kono. Wah niku mangke niku saged ngrembaka apa mengkono kaki sepan nggih jalaran ya sethithik wis rada lutung regane tidak ada tarif. Ono Kakang Semar nggih sing baku cara menika tata cara tilaranipun para luhur menika nuwun sewu. Babakan iki mboten ngrembak babakan kapercayan. Lho ning menika ngerbak babakan budaya. Budaya menika anggenipun babar kaendahan lan katentreman. Mila sampun ngantos dipun wastani bilih adat tradisi budaya utawi sedekah bumi menika utawi sinebat nyadran utawi majemukan menika diarani milar saka wewelaring agama menika mboten. Mboten sinuwun. Inggih namung cacakanipun kemawon syarat ingkang dipun tindakaken menika sing beda. Ngibarate wong mlaku niku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang menika sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen ada tradisi menika dipun tindakaken saben taunipun kanthi lelajengan sinuwun. Iya Kakang Semar. Aku wis tanggap apa kang Kakang Semar ngendikake. Mula Kakang Semar kawula ngamarta saiki kepiye prayogane para kawula ingkang nindakaken syukur dumateng Gusti ninggalake adat budaya menika pun para kawula ingkang tumindakipun mekaten menika nuwun sewu sinuwun. Menawi para kawula menika sampun minglar niraraken adat tradisi budaya menika nuwun sewu. Mbok bilih ndamel kejoting penggalih. Menawi para kawula sampun boten nindakaken budaya tilaranipun nenek moyang niku negara Ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Wis ngalela wanta Sang Badranaya Angraja Taji Mancala.
wenang uga Pancandriya sayekti dewa utama pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana Aduh Kakang Semar banjur prayogini kepiye Kakang murih pepunden Mbok Sri Dewaning Boga inggal kundur wonten ing negara Ngamarta. Iya Kakang Semar. Maragake Kakang Semar kudu ngupaya murih enggal timbuling Bathari Sri mangsa bareng iguh pertikele Kakang Semar. Wah. Semono uga aku pasrah marang Kaki Semar panuwune papundenku ing Pandhawa enggal bisa kaleksanan Dewi Sri bali ana ing negara Ngendrapatra. Pun sinuwun sawetawis jengandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten ing pengkeran mangke sedaya kula ingkang badhe ngrigenaken lan budidaya mrih kondhonipun Bathari Sri nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake Karang Kadempel niki badhe wonten dayoh. Nanging sajake dayoh niki yen prisa jengandika niki sami lenggah wonten ing mriki mangkin mundhak gelo penggalihipun lan mboten kasedu penggalihipun. Nanging menawi dayoh ing samangke sampun wangsul sumangga ndara lelenggahan malih dumateng ingkang abdipun Semar. Oh ya Kakang Semar, aku mung kari manut apa ngendikane Kakang Semar. Ya Kakang Semar aku mung kari nyandikani dawuh Kakang Semar. Wah, aku mung kari manut Kakang Semar, aku mung kari manut.
bocah-bocahane padha ranggenah. Presoyan pepundhen-pepundhene padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Kowe mau padha nandi to Petruk, Bagong? Kowe mau kok ora barengan karo bendaramu? Apa kowe nek metu mruput ngene iki wedi nek selak gara-gara? Apa piye? Apa kowe nek metu mruput meniki wedi ndak lucu? Boten. Nuwun sewu, Pak. Kula niku jane pun ngertos menawi ndara-ndara kula menika sami lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lah kula niku mung ngrumangsani mo. Ngrumangsani derajate Petruk. Mboten? Petruk ki derajate apa, pangkate apa? Lah nek kula niku nyaruwus sowan kalian sesarengan kalian pepundhen-pepundhen kula mengke ndak berganggu. Mengke ndak nyaruwus ganggu anggenipun Bapak Semar rembukan kalian sinuwun-sinuwun sedayanipun. Iki Bagong ya ngono. Bocah iki nek dikandhani karo wong tuwa merusal mawal. Awak kudune Bagong ki pernah nom kira ya luweh dhisik. Sadurunge bendara-bendarane praptana ing Karang Kadempel kudune rak wis nyamektakake kanggo nyugata bendara-bendara. Oh, kowe sik, Mas. Kowe sik. Aku jane sadurunge bendara-bendara kuwi rawuh. Aku wis luweh dhisik glegah-glegah. Ngono. Lah wong sinuwun ngamarta arep praptana ing Karang Kadempel kok ning pawon ki gusis. Pawon gusis ora ning apa-apa. Aduh. Aku tak delok kuwi gula pasir entek. Gula pasir entek. Gek teh tak buka pe ya kae teh angon bebek ki mung kari separo. Lho, aku jane menggalih karo isinku nang ngono kuwi, Mar. Wis. Damar mancung sinupet gong. Lah ya pancen kahanane bapakku saiki agi kaya ngono kuwi. Cara basane bocah saiki iki bapakmu agek pailit. Bapakmu iki lagi kecingkrangan. Ngerti dhewe to, Lik? Bapakmu ki suwe ora pepayon. Bapakmu ki suwe ora pepayon, miyaga arang-arang. Wong proyek biya mampet. Dadi mula ya sak ana-anane. Aja tok wirang-wirangake kekurangane bapakmu ya Le. Ya wis disyukuri. Sanadyan to bapakmu ki le mbudidaya ya ora kurang-kurang. Nanging yen gedaya butuh ki lagi ana anggone. Iya. Ayo kuwi kan. Terus kejaba bapakku ora payu le miyaga, ora payu le nang proyek, gek iki sumbangan ya dobel-dobel. Dadi parane mung nggo nyumbang wae. Kaya-kaya ngomah ki dadi kepiran. Nanging ya lutung to Le, ora ketang teh-teh pahit mengko dicaoske karo sinuwun papundhen. Wah, lah ya gesi to, Mas. Sinuwun ki nek pinuju ngersake pasugatan ya mewahe. Paling ora ya gula batu, gula batu gudel ndekem. Gudel ndekem ki piye? Gula batu sing gedhi kae ning gelas kae terus engko teh tubruk. Engko kari ngejak. Ngono, lah nek bendara kok dine teh pahit apa ora ngisini-sini wis. Kowe padha
aja nyentulani bapakmu ya Dolim. Ya nek jane mono bapakmu ki wis ngerti. Menawa sinuwun-sinuwun ngamarta sinuwun Dwarawati ki bakale rawuh ana Karang Kadempel. Nek kudune biasane bendara-bendaramu ki ora mentala to. Bendara ki yen bakale prapta ki mesti nggawa until-until. Mesti nggawa cangking-cangking. Ya aku jenenge wong nylemimi. Jagake ndoke bloro. Ngono. Kadhe lenuju arep jagake nek sinuwun ngamarta engko nggawa cangking-cangking. Ayo nek nggawa, nek ora arek kepiye ora. Nek ngono kaya nang wong jagongan kok lagis. Ora ana sugane. Wis tole kaya aja nyentulani karo bapakmu. Ya mengko bab kuwi dipikir. Nanging bapak iki wektu iki lagi peteng penggalihe. Ya wis, Man. Ning tak rasa-rasa kok nganu. Saya ruwet to ning Karang Kadempel iki, bapak duwe rencana arep bangun padepokan. Ya. Terus malah sinuwun nyara widake ngendikake yen negara Ngamarta kuwi lagi nampa pepecah. Wah, rumangsaku kok saya ki seru ya kahanan. Ya pancen kahananku ya ngono kuwi, Gong. Cara bebasane ki angel diprediksi. Kaya emono ki arep tentrem, kaya emono ora ana rubeda. Ning pancen jaman kuwi bengi kudu ngono. Lah ngene, Pak. Lah ngene. Sadurunge Bagong iki mau sowan Bapak. Heeh. Iki mau ning Kadoang kuwi iki mau ana sesawangan. Lho sesawangan piye? Aku mau ngerti saka Kadoang. Kuwi Pendhita Durna. Pendhita Durna karo Patih Sengkuni. Iki mau saka Kadoang ya wis rasan-rasan. Jarene aku bakal ngadep ana ngarsane Kaki Semar ngono. Mula saiki iki kudu waspada, Mar. Kudu waspada. Iki Durna ayake wae arep teka ning Karang Kadempel. Yen mengkono kowe padha semingkira ana mburi kene. Mengko yen Durna arep prapta ning kene, ning kono wis ana palungguhan. Oh ya Mar, aku mung kari manut, Mar.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana kalih lumut amreganggeng awito denceng-dencengan leget wek ugeg-ugeg sak dulita humel titis jais nutul petis lah kok mak bedunduk ngerti-ngerti sudah engko karang kadempel kerawan piyayi loro mengkir mien menawi mboten sisip ing pandulu ingkang prapta meka patih sengkuni kalian Pendhita Durna sang begawan Pendhita Durna sasampunipun lenggah ingkang kanthi sekeca sarawuh jengandika kula ngaturaken pambagya panakrami wilujeng rawuh jengandika sang begawan mewah patih Arya Sengkuni lole kali codhe sapa sing gawe ikete wiyaga sapa sing gawe hak hong kayu growong tegor nguwang merga saiki jamane jaman glondhong hawelo suwala gembol sawone dompol bojo loro rebutan HP ora cocok mawon. Lah saniki sing nggih rebutan niku titik dompolan. Sing nggih rebutan niku HP nek bojo saniki. Oh, gondok bleguduk gamana gampulunggana. Suwala gembol ali logo 10 dina manyar-manyar kok mboten selikur. Nek manyar-manyar niku nek selikur dina niku kesuwen. Kula tak 10 dina mawon sing manyar-manyar dijeni. Nggih. Wah, Kakang Durna saiki kok nglucu. Golek pasaran dijeni. Golek pasaran. Ya nganti aku neng ndi aku ngotatik neng ndi aku ngareng ya tak apalake. Ngareng pripun? Lho, kuwi bakal kaya. Aku neng proyek ya tak apalake niku daya-daya. Oh, sesuk neng Durna niku men iso ngunduh guyu. Nggih. Wah, ayo wong arep payu ki werna-werna carane. Nggih dijoni. Sami widada praptanipun sang Begawan Durna. Oh, ya Semar. Entuk wewenganing para Jawata. Wewenganing Gusti Kang Maha Kuwasa. Praptaku ning Karang Kadempel kene kaya ora nemu walangan sawiji apa Semar. Oh, nggih syukur binagi sewu. Bekti kula kunjuk sang Begawan. Ya. Ya tak tampa Semar. Muga-muga bisa ndayani kabahagiane anggonku jinejer pinangka pendhitaning Ratu Sugih. Oh nggih. Lan uga pangastutiku tampanana ya Semar.
Sanget ing pamundi kula saengga jimat mugi dayanana kabagyaning sang kula, sang tapa begawan. Lan ugi Ndara Patih Sengkuni Raharja. Rawuh jingandika, iya Kakang Semar. Praptaku ning Karang Kadempel kene ora nemu halangan sawiji apa. Pangastuti ketampanan. Nggih. Kula tampi. Pangastutinipun Ndara Patih ingkang rumentah dumateng ingkang abdipun Semar Badranaya. Iya Kakang Semar. Salajengipun kula menika badhe nyuwun prisa. Janipun menapa ingkang dados duh kitaning penggalih. Dene jengandika kekalih kersa rawuh wonten ing sudung kula Karang Kadempel ing mriki. Ya aku tak matur ya, Semar. Aku tak ngendika sanajan ning kene iki kaya sawangan iki kurang kepenak utawa cara basane Melayu ora nyaman. Mergane apa? Lho, durna iki padatan dadi pendhitaning ratu kang sugih. Dadi nek umpama pinuju pisawanan kuwi Semar ki lingguhane ku ana kursi linemekan kasur babut pramudani mendut-mendut. Ngono. Terus ning jobine Angger Prabu Duryudana ki ora kur semeter. Napa? Kuwi lho. Sing diblok mester. Ora ming semeter. Ora ming keramit nanging granit. Apa ora teges kuwi mentereng? Nanging nang kene iki tiba kosok balen Semar. Biasane pasowanan ana ing papan sing magrong-magrong, ana ing gedhong sing magrong-magrong. Lah iki rawuh ana ing sudunge kaki Semar semeter wae ora. Malah lemah bluduk ya. Lemah bluduk madul-madul mongko sok ora disapu. Wis omah sempit, papane ora pokro. Lingguhe wae nang kursi kayu krekat mangka akeh kemrekine ora. Dadi Semar iki si Durna iki rumangsa ora jemjem ati nggih sampun. Pun sakniki ora sah kokian memodo ora kokian nyacat. Pun napa kersanipun Kakang Durna. Sang Begawan paduka kekalih sami prapta wonten ing Karang Kadempel menika menapa ingkang dados wigatosipun. Yang ini ya Semar. Sejatine anggonku prapta ana ing Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Cara Mbah Sastra Pengeras dede karep kula piyambak mboten. Dadi praptaku ana ing Karang Kadempel iki mundi dawuhe Angger Prabu Duryudana. Ingkang sepisan ngaturake salam taklim ana ngersane Kaki Semar. Kula tampi kanthi asta kalih. Ndungkap angka 2 aku ki mundi dawuhe Angger Prabu Duryudana. Jalaran sak gedhakan iki negara Ngastina ku lagi nampa pagebluk Mayangkara lho. Pagebluk Mayangkara. Mangke riyin, koma. Jenengan ngendika pagebluk Mayangkara. Nek pagebluk menika pacoben ingkang boten sae. Nek Mayangkara menika sanggaripun ki dalang priya ingkang rawuh wonten ing wingking menika. Wah, dadi Mayangkara kuwi sing duweni wewenang ya rawuh. Inggih menika malah sekalian kalian ibu negara. Ya. Semar. Ora Mayangkara sing sanggar kawitane Ki Dalang Priya. Nanging kepagebluk Mayangkara ing kene jalaran negara Ngastina wektu dina iki ana bebasan ke Taman Pagebluk. Esuk lara sore temekaning pati, sore dadi bayangan esuk tekaning layadan lho.
Iki sing dadi penggalianing Angger Prabu Duryudana. Lah panjenengan menika dipun dapuk pinangka nuju ming kraton negari Ngastina menika ginanipun menika. Waktu iki aku lagi kemendungan. Lagi kemendungan utawa iki aku nyirek agi ora ngusadani utawa ora bisa mungkasi karya. Alah ora teles ngono wae Kakang Durna. Jenengan niku mang medal mawon dijuni. Iki ngono Semar. Sawijining bengi Angger Prabu Duryudana kuwi manjing ana ing sanggar planggatan muhung nang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Planggatan udu panjatan. Tuh kula kinten nek panjatan udu wong ilate gesleo tekan panjatan barang. Sanggar planggatan. Oh nggih. Muhung sing ngasepin nyuwun wewenganing Gusti Kang Maha Kawasa. Negara Ngastina bisa Walaya temajati jati teman Walaya kalamun tok. Negara Ngastina kuwi diusadani utawa ing kono bisa iku mau lali. Negara Ngastina bisa tentrem ngono. Wah, ya alon-alon to dicuni. Kayang Durna ngene iki antarane pikiran, lambe, ngene iki muni bareng ngene iki nek ora sing wong sugihatian cara HP blank. Oh, Kakang Durna karo lucu nggih kalih nggih lucu men mboten sepaneng dicuni. Ngoten. Pagebluk Mayangkara kuwi arep bisa mulih kaya wingune. Ora ketang sak kedheping netra kudu dirawuhi Semar Badranaya. Najane aku ora percaya. Ora percaya jalan Semar kuwi mung derajate apa? Jane ning elmune mono, ngelmune dhuwur ngelmune Durna. Nek mergo saka abote ngabot, aku mundi dawuhe Angger Prabu Duryudana, mula aku ya ming teko mangkat utawa nek cara basane cah saiki Paman Durna kudu mangkat. Siap. Dadi anane ming siap. Mulai ya Semar. Aku njaluk idi palilahmu ya Semar. Semar mene ana pitulungan marang panandhange para kawula negara Ngastina sing wektu saiki iki lagi nampa pagebluk Mayangkara. Lagi nampa cobining Gusti Kang abot mula ora ketang mung sak kedheping netra. Kaki Semar kudu tak derek rawuh ana negara Ngastina. Lah konsekuensine Kakang Durna kok basane men gaul dicuni. Uga mengko ngene Kaki Semar. Kaki Semar yen gelem diboyong ana negara Ngastina, mengko Kaki Semar arep njaluk ijalapa. Apa mengko abon-abone dhuwit sing ngantek jumlahe sak mliyat. Ora mung ndota, sak mliyat. Mesti bakal kelakon diparingi ana ngersane Angger Prabu Duryudana. Apa Semar mengko njaluk kepengin omahe dibangun. Ana program bedah rumah. Loh, bakal kelakon. Mengko bakal kelakon jalanan Angger Prabu Duryudana ku Nalendra Sugih Mblegadupil Banda Banyu. Lho, ora bakal kuciwa Semar. Ora kaya kowe. Dadi abdining ratu Suprana Seprene omahmu kur kampung. Kampung lawange loro. Sing mburi gedhe kating tromplong, sing pojokan kono ke dibroboli kirik ora. Lho kacake apa kowe dadi kawulaning Ratu Ngamarta? Lah ora kacek. Kula niku mboten ajeng. Kula udhokke dumateng gebyaring donya brana. Ngoten iki kula pun ikhlas. Kula pun ikhlas jalaran sinajan omah kula ming ngreot kampung siji. Gedheke kating tromplok menika ning niku hasil murni saking keringet kula kiambak. Dados napa peparinging Gusti sing sakniki niku diparingake kedahipun dipun syukuri ngoten. Dados kula menika ora nyamah. Kula menika ora bakal kegiwang dumateng kadonyan. Lho Semar. Nanging ya mikira, masa wong
wong mono arep syukur karo kekurangan wae. Lah wong kowe mergo kekurangan dhuwit to ora bisa bangun padepokan Karang Kadempel Katitumata, mergo kowe kekurangan dana peya. Mula saiki manut ya Semar, kowe ora sampe guguk ngutha waton. Kowe ayo tak boyong tak derekke ana negara Ngastina. Kula tak matur. Janipun wonten ing Karang Kadempel menika nembe nampi reribet. Lha reribute apa? Kula menika nembe gadah pedamelan badhe mbangun padepokan Karang Kadempel. Panuwun kula menika purun dipun boyon wonten ing Ngastina. Nanging menawi ayahan kula menika sampun rampung, cekapipun kula purun diboyong wonten negari Ngastina menika aletipun Trimadya Candra. Agengipun menika setunggal warsa. Trimadya Candra, tri telu madya tengah Candra sasi dadi kowe njaluk inah 3,5 sasi ngono. Nggih. Banjur munggahe ngonong setahun. Inggih, jalan kula menika menawi nilar anggen kula nedeng maranata utawi mbangun Karang Kadempel menika ing samangke mundhak mboten tumata kedadosanipun. Seman. Nek jane didelok saka liringing netra kowe mung ngarep nampik kang dadi pamundhute Angger Prabu Duryudana. Mangerti ya Semar? Mangerti ya? Yen Semar bakal berguguk ngutha waton budan Datanpa Ratu tak boyong ana negara Ngastina ora gelem. Oh, apa kelakon? Apa kelakon? Kae lho. Aku ning jabane Karang Kadempel kuwi wis nganti wadyabala. Aku wis siap siaga. Siap siaga wadyabala segelar sepapan. Yen kowe ora gelem tak boyong ana negara Ngastina, apa kelakon Karang Kadempel kelakon tak obong wah cangkeme. Durna, ya. Kowe kok wani jangkar karo apane ora wani. Kowe manu muni apa? Kowe maumu muni apa? Uman-uman ngundamana karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar kuwi meneng wae sabar. Nek Bapak sabar ya wis sakarepe. Ning iki ana anake lanang iki. Ana anake lanang. Aku sing ora trima. Ayo Durna. Kowe ngejawab, lah, kose, ditata, apane? Kabeh wis lembungmu kating pecotot. Semar kuwi pepundhenku. Yen dicecamah utawa diancam keselamatan Bagong. Bagong ora trima kadhe. Ngene Dono, kowe lungguh dadi pendhita nanging ora bisa nglungguhake werdi lan tegese pendhita. Ngerti ora tegese pendhita? Ora. Wah, ya pendhita cap apa? Tak kandhani Dono. Sing dijenenge pendhita kuwi ngepen barang sing nyata. Ngono. Pendhita kuwi ngegulang barang utama. Ora kok ngomong kating pecotot malah kaya tringkae preman. Apa? Pendhita cap apa kuwi? Lho, kowe karepmu arep apa Bagong? Kowe saiki tak jaluk bali. Wadya balamu kok dijak bali. Ora gawe rusuh nang Karang Kadempel. Ngerti to nek bapak iki lagi sibuk. Sibuk apa? Bapak iki lagi repot. Duwe pakaryan ngayahi kewajiban ning Karang Kadempel. Lah kok banjur nyaru wis. Lah, Bagong kowe karep-arep apa saiki kudu bali. Lah apa kowe wani karo Dara Sawatara dene ora gelem sampralang kowe. Ayo kan.
anake bapak kuwi ora ana loro lan telu. Keterangane sing dadi intine anake bapak kuwi ya mung anakku Ragil Si Bagong. Nggih, Pak. Ora ana wong bisa mikul dhuwur mendem jero ora ana sing wong merantasi gawe kejaba anakku Si Bagong. Nggih, Pak. Ora ana tandingane ketimbang kakang-kakangne kaya pakartine Si Bagong. Yen ngono kowe wani perang. Yen ngono kowe nantang karo Pendhita Durna kowe arep maju perang Bagong. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lah kowe mau wani ngumpah-umpah wani ngundurke Pendhita Durna. Ya aku nantang. Aku kon nginggirake. Aku sutik ndelok karo lagane Pendhita Durna karo Patih Harisengkuni. Ora ngerti karo keadaan. Wong Karang Kadempel ngene agek ribut kaya ngene malah nyaru wuwus. Banjur mengko sing bakal mbok tohake perang kuwi sapa? Ayo. Saiki sapa, Go? Yen kowe nantang kudune ya bisa merantasi gawe lho. Wani perang lho. Ora wae. Iki mau ya Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Nek njaba aku ngerti Ndara Setyaki kok. Dadi mengko nek ana uru arah. Waduh uru arah. Mengko yen ana moga-mogane Pendhita Durna karo Wajobalane, mengko sing padha karo maju perang kuwi Ndara Setyaki. Weh, lah padha wae, Kong. Padha wae kuwi kok njagake bauning liyan. Ya ora apa-apa Ndara Setyaki ki wong karo Bagong apikane. Ngono dadi nek umpama disambar sebuti Ndara Setyaki ngono dilapori niki wonten musuh blubut mangkat ngono. Saiki ngene, Nger. Bagong anakku lan kowe Petruk. Saya ora karu-karuan. Iki kedadian ana ning Karang Kadempel. Durung bisa ngupaya timbule Bathari Sriku maraning rejeki lan urung bisa temata anggone mbangun wewengkon ning Karang Kadempel malah iki wis ana dadakan nusuli. Iki Pendhita Durna lan uga Patih Harisengkuni rawuh ana ing Karang Kadempel gawe geger. Wektu iki pasowanan dicukupke semene dhisik. Ayo padha manjing ana ing sanggar pamelengan nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Hakarya Jagat. Muga-muga reretu kang tumama ana ing Karang Kadempel lan sing dadi panandhange pepundhenmu sinuwun Prabu Puntadewa Sekadang. Mengko bisa enggal diusadani. Oh, beres, Pak. Oke. Kula nderek mon. Saiki ngene, Ger. Ayo saiki padha bareng-bareng maneka ngono ngersane Gusti Kang Maha Kawasa nyawiji marang pepundhenmu. Oh, nggih. Kula dherekaken, Pak. Oh, to. Purna pangandikanira Kilurah Semar Badranaya. Esti ninggali arsa manjing dumateng palareman muhung dumateng ngesanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Murih rerta ning jagat sageta kabrasta tentrem wonten ing jagat Marcapada. Esti ninggali arsa kondur Kilurah Semar Badranaya tinun saking mandra datan kendhat ginara muja sesanti mening kamulyan.